Sedekah warahulatim. Wis jare kon sing akeh. Maksud sing akeh ora ngono ya omongan kayak sampean karo Pak Rudi lho. Ya nek omong ya ndang ngomong kok seneng. Namung saged derek ditunggu dumateng sedaya. Ngarep omah kowe tak tulisi plangko wedi. Panti pijat mara jengat. Kaya apa kuwi? Apa kuwi? Yen kula. Kok mara jengat ki apa kuwi? Maksudnya jengat iku panas. Ya dadi ndro kasih. Aduh hai begitu kata para budaya kata majuram tanpa buka kau tahu aku mencintaimu Iman Tadi mas kesayangan ngomong apa sing ngene sing malih buri apa ini Sampeyan iki lho. ojo kok sampean dalang sisan maksudnya kan terus sing hobine apa Mancing. iki kabeh iki senengan pancing alah kayak sempat kuwi sempat final Kadim mau gini ono cak komen ono cak judo bagian soan Bang Mas Joni utawa Mas Joni Alhamdulillah wa syukurillah wilujeng dalu Mas Gareng wilujeng dalu Mas Yudo Bagja saged pepanggihan wonten ing Desa Kepuh luar biasa masyarakat dalu punika tumplek-blek betul dalam rangka bersih desa bener ngresiki jiwane lahir lan batine supaya ora ana suker sakit adoh saka memala adoh saka sukerta caketok ing kawilujengan katentreman lan kabahagiaan Allahumma amin nah hebat apa melih menika ngepasi wulan sing sae wulan becik mulane apa to iki
Ha wulan sura. Muharram. Muharram utawa wulan sura tumrape piyayi Jawa sura menika mesu raga. Kok iya ini artine ya? Lho pripun? Raga punika ragangane awak sing diragoi rina lan wengi nek reget ya kudu gelem ragati. Apa? Raga kuwi ragangane awak. Raga ragangane awak. Sing rina wengi diragoi. Nek reget ya kudu gelem ngragati, seranane lewat tirakatan torekotan kados dalu punika. Kaya dalu menika. Nggih. Ngepasi dinane dina ingkang becik anggara kasih Selasa Kliwon. Selasa Kliwon maleme Rebo Legi. Lah, Selasa telu Kliwon 8 tiba 11. Insyaallah sedaya warga entuk kewelasaning Gusti Kang Maha Kuwasa, uripe saya ayem, saya tentrem Allahumma. amin. Napa melih dina anggara kasih niku hebat lho Mas. Selasa Kliwon, Selasa telu Kliwon 8 11 nek diitung kanthi petung Jawa tibane tiba apik. Maksude Sri Dana lungguh lara pati, Sri Dana lungguh lara pati, Sri tiba Sri rezekine melimpah. Sri menika dewane pangan, Sri dewane rejeki. Insyaallah kabeh warga masyarakat Desa Kepuh sing petani panenane saya melimpah Allahumma. Amin. Sing pedagang saya laris Allahumma. Sing tentara, sing pegawe, sing polisi mundak pangkate Allahumma. Amin. Hebat kaya ngene. Wah, jan masalah dilone Selasa Kliwon dasar Pak Lurah Pak Joni. Pak Joni panjenengan pun makaping-kaping Wah, lha wis manjing seduluran. Kula kalih panjenengan wis ping 4 niki nek gak salah. Saged kepanggih kalian iki nyapa? Wiri ya. Wira-wiri nyang apa? Nah ngomong-omongane ra kemeng lho. Paling tidak lah aku iki Wong kira petuk iki wajibe omong-omongan. petuk ketemu karo Mas. Suwe ora ketemu lho iki. Wajibe ngobrol omong-omongan kok ganggu ngomong-omongan. Maksudnya ini aku yo melok ning kene yo paling tidak dijak omong ya ta Mek ngono kaya yo. Oh karepmu pengen dijak omong. Pengen omong. Oh pancen saesi lho Mas Pengen Ruki. omong. Bersih desa menika adat para masyarakat wonten ing Desa Kepuh turun tumurun. Iya. Lah yo ngono to Men. Nggih. Lah, ingkang kedah dipun lestarekake, dipun lestantunaken sedaya warga masyarakat, awit masyarakat punika tresna dumateng budaya. Ya ngono to, Men. Lah, nilanipun saking punika, kompake masyarakat, pejabat lan perangkat desa. Contoh. Kangge contoh warga desa-desa liyane. Ya ngono to, Men. Nang apa to? Kok nesu. Jak omong-omongan nesu, ra Jarine kok nakoni mau. Ya rada akeh lho Mas. Aku iki dianggep ra iso omong lho. Oleh nakoni rada akeh. Sing akeh to. Bersih desa saestu hebat luar biasa. Apa to Mas Kumet bersih desa kuwi ateges sedekah bumi. Sedekah bumi iki kabeh warga masyarakat nindakake tasakuran ana ngersane Gusti Allah Maha Kuwasa. Gusti Allah Subhanahu wa taala tasakuran iki penting banget lho Mas Kumet. Lah ya ngono to Men. Sadaqallahu lazim. Jare kon sing akeh. Maksud sing akeh ra ngono yo omongan kaya sampean karo Pak Rudi lho. Lha nek omong yo ngomong kok seneng. Wis ora omongan. Rusuh. Nggih. Awake dhewe kanca. Betul. Sesama seniman harus saling menghargai. Komet pengen ngomong. Leres kula kalih panjenengan mendel. Lho mau ingkek, mau ingkek. Kayak Ayo ayo. Tak ngomong. Ngeten Itu. pengertian. Iya. Pak Rudi lho nika. Wis ngomong. Pripun Pak Pawarti? Engkon anu ya dah. Nggih, kesempatan. ngomong. Ben Karena ngetokke mulang darani bisu. Lah, mosok kaya ketua-ketua kok dagelan bisu. Ada komputer kono darani bisu lah yo. Pak Joni Wontenaken pirsa. Wong iki ning piantun kepuh ki wong enggak. Padahal Masyarakat hebat to. kok iki Yang apa piye to? to kersane cedak kalih menika? Kok nesu meneh. Iki nesu Lah kok gak omong ki lho kuwi. Lah kok omong-omongan dhewe lho. Lah jare njaluk sing ngomong. Maksudnya aku menang, Mas Rudi menang. Yo Maksudnya ngengken kowe semua kabeh meneng kowe omong. maksudnya sahur Rumokne. wong telu kok Oh sarmano. Oh, sarmano, iya, iya. Oh ben enek anu to, ben enek saur-sauran. Chemistry-ne. Iya. Sahur manuk malam yang sangat luar biasa tentunya Pak. Kok wonten teng Desa Kepuh punika
Kok ingkang dalu punika ngawontenaken nggih menika. Kok mugi-mugi sedaya kok ingkang sampun ya ditemen salah terus kok bener bener. Aku karo Yuda ki wis fair lho. maksudnya go ngono nek kancane ngomong jaluk digongi Awake iki ora paham iki lho. Masyarakat ben pirsa nek Mas Komen niku seorang budayawan, seorang seniman, jaluk digongi. Oke. Oke wae. Ya. tanggapan bolak-balik ora paham. Ya ngomong ya. Dalu punika teng desa Kepuh punika sangat luar biasa menunjukkan kerukunan yang sangat luar biasa namung saged derek gedunga dumateng sedaya. Coba. Aku ngomong goni. Terus Lah piye masa kliru? sapa? Awake lemu, jane ganteng jane. Lah tapi. Terus tak rasupan enek ingsun ngomong kuwi. Lah. Pangkatku ki apa kok ingsun ki lho Wong bocah rupane kaya nyambik kok iso ingsun. Wong iki muni ingsun iki dijumbuhne karo prejengane. Nek Mas Rudi karo aku pantes, aku Yuda, iki kira Hayuda iki Widodo. Rudi kuwi baru itu dimanapun selalu update. Komen alah kuwi KO, met kuwi mencret. Tapi kan wis mari. Wis mari mencret kok iso. Lan awake dhewe nang kene iki ora usah kok padha tukaran, ora usah kok padha gegeran. Sing penting donga kanggo warga masyarakat Kepuh, masyarakate sing ayem tentrem iki patut dicontoh daerah liyane. Muga-muga dengan kerukunan dan ketentraman ini bisa menimbulkan duweni putra-putri sing hebat, soleh-solehah, anak sing cerdas, anak sing pinter. Allahumma amin. Ngono lho Iki lho jenenge dagelan cerdas ki. Ngono kuwi. Iki. Cerdas nyapa ndongakno kok pinter. Lah iya to. Ayo ndongakno mugi-mugi sedaya kemawon gadah putra-putri sugih Allahumma. Mugi sedaya ingkang rawuh dados tiyang sugih Allahumma. Amin. Ngono beres. Lho cerdas. Nek bocah iki kudu pinter sik, Mas. Sing nguduno sapa? Ora pinter Anake sekolah ora? Yo sekolah. Lah sekolah iki ben apa? Ya ben padha karo kanca-kancane. Ya ben pinter to. Sekolah ben pinter. Ora urusan. Anakku ki pinter ya apik, ora pinter apa-apa. Sing penting sekolah padha karo kancane, isu enek kegiatan adus, seragaman padha karo liyane. Wis ngono. Ora sampean anake sekolah to? Sekolah Disangoni ora? disangoni. Piro? Yo minimal nek anak SD iki yo 15 tekane 20. Lah yang apa? Mas Rudi Umum anakku sangune 10.000. 10.000 SD. Iya. Lah nek naik ke SMP? Dia tak tambahi 5.000 dadi 15.000. Oh, dalam undang kok sangune kur 15 Iki apa iki? Lah bocah kok anakku 15. Nek SMP? 20. apa iki? Iki umume sakmene. Alah lho dadi sing gak umum. Anakmu sing SD, sekolah sinau sangune piro? Kelas loro SD sampe 5 juta. Ora entek tak tapuki. Ayo sugih. Kelas loro SD sangune 5 juta. nek gantek. Tak kawaplok. Walah lele sogunmu lorong lunas. Kredit sogun kan saiki rong lunas kok iso nyangon 5 juta lho. Wong iki mbok yo berpikir cerdas. Wong apa adanya. Anak kuwi nek pinter ya paling okai enek tetembungan kata mutiara tuntutlah ilmu sampai ke negeri Cina. Lho, hanyun 1000 wong aku tekan Kepuh nganggo Sherlock kok. Tekan Cina iki lho sing tak takoni sapa? Keluarga yo ora duwe tekan Cina. Sing dipangan kok entan to. Kok entan to. Maksudnya ki anak kuwi nek pinter akhirnya duwe kemauan cita-cita sing luhur gantungkanlah cita-citamu setinggi langit. Apa enek langit gantungan? Oh kan jemprowekel. Iki tegese duweni latar belakang pendidikan iki lho, latar belakang pendidikan Di mana-mana namanya latar itu mesti depan. Latar kok belakang iki jare buritan. Latar depan Pak Do. Lek ngomong ki dipikir. Piye to? Ngomong ambek sarjana kok kaya ngene. Oh, Kapan dan sarjana sepok. sing tak karepne latar belakang ya Mas ya. Maksudnya latar belakang ku nek duweni kemampuan, duweni skill, Iya duwe.
Sikil. Lagi tangan iki kok lengkap Kuwi sikil goblok. Skill kuwi kepandian ki lho, akhirnya bisa memanajemen uang, jadi keluar masuknya uang, ini jelas. Iya. Kok iso keluar masuk itu? Masuk sih lagi keluar. Kok masuk kok keluar kok piye? Ya ora iso nah. Balik nang gimana? Ayo masuk sih lagi keluar. Komen kok angel menjawab omongan bicara. Angel kok iki jane sing bener. Memanajemen uang dengan bekerja keras. Lah, yang penting keras dulu baru bekerja. Ora kok kerja dulu baru keras. Sing bener Keras dulu baru bekerja. jorok iki cah iki jorok pikirane iki. Ya seneng aku omong-omongan ngono Kok kuwi. jorok piye? Lah keras dulu baru bekerja ya apa Keras maksudnya? iki semangate lagi kerja lho ngono. Dengan kerja keras akhirnya punya uang, pulang perginya bisa gampang. Loh, pergi pulang. Wong lunga ora kok mulih ya. Kok salah terus ta? Tapi bahasa sing wis beredar di masyarakat Bahasa sing wis kaprah Nek umum. Neng salah harus dibetulkan, bukan pulang pergi neng pergi pulang. Pergi sih umumnya wong lagi pulang. Lha ngono. Lah iya maksudnya nek dengan pulang pergi dengan mempunyai kemampuan, akhirnya kan lho wong kuwi iso duweni penggawean sing akhirnya dadekno wong sugih. Ngono lho Mas. Lah kan isih kerja. Iya kerja. Lah nek wis sugih nyapa kerja? Terus Sugih santai lho ngono. Nek jenenge wong ki kerja sik nglumpukne dhuwit akhirnya sugih. Lah kan isih susah-susah ngumpulne dhuwit. Lah terus? Wong pinter urung tentu jamin iso sugih. Nek sugih mesti penake. Wong iso ngomong sedekah lah. Sedekah ki ora lokah ning tambah kebak. Bener. Iso sedekah kuwi nek duwe sugih utawa luwih. Lah nek dipangan dhewe ra enek kok ape sedekah. Wong mikir sing gampang-gampang wae. Sare ngene dengan profesor ini bisa membangun jembatan layang, bisa membangun masjid. Alah ngapusi. Aku tahu masjid turung dadi tak kelompokno wong pinter-pinter ora dadi. nanya apa? Oh, malah ora dadi padha bantah-bantah ngomong tok. Aku nglumpukno wong sugih-sugih saiki dadi. Ana sing duwe semen. Tapi dengan pinter, dengan skill kan orang bisa ngandalke kepinteran itu Mas. Contohnya kayak Mas Rudi, Napa? walaupun penjenengannya jadi dalang, kuwi Iya. pakaryan liya. Iya. Contoh kayak aku, Mas yo ketok aku kan dagelan. Iya. Tapi aku kan kuwi kan gak ngerti sejatine aku sapa. Napa ta, Pak? Aku ki nang omah duwe penggawean pijat refleksi. Pijat Duwe refleksi, Mas. sampean. Duwe sampean. Oh pijet refleksi. Refleksi mulai ngarep omahku tak tulisi plangku wedi. Panti pijat moro jengat. Ayo apa kuwi? Apa kuwi? Ngen kula. Kok moro jengak ki apa kuwi? Maksudnya jengat iku waras, sembuh dengan seketika. Moro jengengek. Moro jengengek Gak omong langsung sehat. bae buka ngono iku. Buka refleksi Mas. Segala macam penyakit, Segala macam. penyakitmu apa? Pasrah ning nggonku. Wis gampang-gampang apa maneh keseliu. Sing tengen apa sing kiwa? Tengen. Langsung sikil tengen canda pijeti nil pelurut serut langsung didilat mandi perkara dilatanku mengandung raja kala cakra Didilat merah. dilat Lho kuwi ilmu kok kuwi. Ilmu. Golek angel kuwi. Lak keseliu. dilatane ki lho sing penting Mamane kala cakra kalau cokro. iya Umpamane ngeluh. ngelu sirahe to langsung sirahe canda cek pijeti nil pelurut mak serut didilat blek Waras. mergo mengandung raja Alah cakra. Apa ngono lho kuwi ya? Apa lah. Gak balik ke lara kene umpamane hernia. nek keselio ya Mas ya keselio ki pijeti nil pelurut serut didilat blek mari Kepala cakra. wah kuwi ya ora bathuke nil pelurut serut didilat blek Iya kuwi lak ngeluh karo keseliu. lah iya Hernia. nek bathuke ya Mas ya nek bathuke nil pelurut serut blek iso mari Hernia. Ora kalau cokro. hernia kuwi laku sing gongsi tau Lah gak dimil-mil. Berarti piye? lah kuwi apa iso nek hernia Bisa nambani kowe. Lah aku sak dure. arep kok nil Ora lho. Itu. Sak dure tap.
Piye tambane piye? Nia zaman saiki ra wong padha bingung aku ora. Berarti kowe resepmu Ilmu Jawa sing penting wong yakin telaten. Tinggalane luwur. Nggih. tak kur yakin. Yakin. Apa Mas resepe? Wis wonge kudu sabar. Ben dina ditelateni nek isuk kae godhog banyu, keke uyah sak gegem. Yuk udah. Godhog banyu kayak uyah sak gegem Udah, dioles-oles sabar. Ditelateni 7 dina. waras Mas. Ya dadi ndok kasih. Timbangan kegiatan. Hei. Cak berarti kowe kulino kowe praktek kowe kulino. Wong edan iki kok. Iya apa kok iki? Kowe berarti kulino praktek kowe iki. Kok iso. Enggak, kok samplir. Hei. Ora cetha. Sing tak karepne iki ya ora kaya ngono kuwi. Mulane awake dhewe iki sebagai seorang seniman dadi seorang dagelan aja mung jagane nek pegawai nang ngisor tarung mempunyai kemampuan duweni pekaryan pegawaian sing luwih ngono. Misalkan kaya aku ngarep mah dadi tukang pijet. Lah di samping itu kan lho anak-anakku kan sukses kabeh. Lho. Sukses anakmu anak berapa? Anakku papat. Barepe Saiki ning gone UGM. Jangan pernah pinter, Pak. Aku papat. Termasuk ya tapi untuk keluarga berencana gagal. Yang apa? Kok gagal? Loh, semakin baik itu harusnya 3, Pak. Keluarga berencana kok telu Nek keluarga berencana 2. Tapi menurut survei kehidupan alah kehidupan enggak kehidupan penekanan kehidupan mengatakan anak 3 itu penting. Kok iso? Karena apa? Nanti yang akan menjaga kita di hari tua sebagai sandaran. Contohnya Mas, Anak pertama, kedua di sekolahnya sing dhuwur pinter men dadi pegawai. Lah sing ketiga ini kadang-kadang orang salah. Jangan di sekolah ke. Loh, piye to kuwi? Yono harus digoblokkan. Nah, kuwi perlu lho. anak digoblok Kudu dipinterne. Lah iso tahu mau ngungkuli bapak. jenenge ban cinde, ban cilacap kowe, banding-banding anakmu. Beda-bedane. Pinter siji, pinter kabeh. ora ini menurut survei. Maksudnya Masa? Lah, nek kabeh dipinterne, kamangka awake dhewe saya tuwa. Umure saya tua. Saya tuwa. Nek dipinterno kabeh dadi pegawai kabeh. Kuwi kerja nang Surabaya, Jakarta, nang luar Jawa. Ada. Awake dhewe sekolah. Ora enek sing ngopeni. Aku dadi wong kabeh. Aku dadi gawe ya. Ya. Ya kudu siji mah digoblok. Nek men ora klebu nang ndi, men nang omah bae. Ngopeni Sing bapak. bakal ngopeni awake dhewe. Oh alah yo masuk akal lho Mas Ruki. Lah keluargamu tunggalmu pira to Mas? 3. Sing loro nang iki kok gak enek. Sing loro nang Surabaya perpajakan. Sitoke Jakarta lah sing nang omah. aku. Lah berarti sing digoblokne kowe berarti. Kowe berarti sing goblok iki. Sing digoblokne kowe. Lah iya. Kowe iki goblok kok sombong lho. Kena aku dhewe. Lah kowe sing cerita kok ya berarti nek dulurmu kabeh lunga kowe sing anu. Pancen iya. Sing goblok dhewe kok ya. Mulane ning wulan sura ki lho ya Mas ya. Iki perlu lho awake dhewe introspeksi. Awake dhewe iki kudu oncek-oncek Mas. Lah kula. Iso rumangsa, aja rumangsa iso. Aku ki sapa? Kowe ki sapa? Ngono lho. Lali. Karena awake dhewe kok lali aku ki sapa? Sing ngene lho Mas. Tegese iki penerjemahan lho men, penerjemahan. Lah niki takon aku ki sapa? Kowe ki sapa? Lho ket mau ngono jago karo aku kok lali. Angel komet bijak. Oncek-oncek Mas. Awake dhewe ki ngonceki, dionceki ta awake iki dionceki. Lah awake dhewe iki wong kok gedang. Dionceki apa? Tegese wong sinawang antarane kowe karo aku iki padha wong sinawang. Aku nyawang kowe, kowe nyawang aku. Tak culuk matamu lho iku kok sing Hari kok nyawang kok. tegese kowe iki paham sing tak omong apa ora to? Oh, layak digoblokne iki mau. Aku kan nomor 3. Rodo ya Mas ya. Ya. Jenenge rodo. Ning dinggon iki nek jenenge rodo kuwi kan mubeng. Paham ora Met? Rodo kuwi kan mubeng. Berputar. Kok kabeh mubeng lah roda seret roda seret ya ora mubeng lho kae nang nggon.
sing tak karepne iki roda donya iki lho, rodane donya iki kan mubeng to, Mas. Nah, iki lho aku ning kene lagi ngerti nek donya iki duwe roda, Pak. Aku kok terus bayangne ngomong roda donya meledas iki nek nambal. Kalau bodoh nambalke roda donya, Pak. Aku mesti nak nek rampang mesti golek telogo. Komen iki kok. Ora, mbok pangantah. Iki omonganku iki mesti mbok pangantah. Tegese roda donya sing bubar. Iki wong iki kan yo kadang ning isor, kadang ning dhuwur. Oh iya, aku kadang anu ya ngisor pas kesel. Kuwi apa? Kuwi apa? Jare kadang nang dhuwur, kadang nang ngisor. Lah yen menungso kadang ning dhuwur, kadang ning isor. Ah, ya delok-delok keadaan fisik lah awake dhewe. Awake dhewe gak mampu ya ngisor wae lah, lebih pasif. Kok mesti parakku kok berono terus. Komen iki muni blendes. Segase iki ledok iline banyu, ledok iline banyu nek jenenge banyu iki mesti tetese mengisor. Ora enek kok banyu parake mendhuwur ki ora ana. Jare sapa? Lah disedot ya? Sanyo. Bisa tekotoren. Iki biji lho wong. Oh iya, ae mancur barangnya yo munggah lho, Dok. Piye ngomong yo? Kowe piye to Dok amen keberkok iki kok ya. Dalu punika matur nuwun sedaya masyarakat Kepuh utamanipun kagem Bapak Lurah, Bapak Iskandar. Pak Joni. Bapak Iskandar. Begini Pak Rudi dan juga Pak Yudo. Saya berbicara ini sekaligus ngetes kefokusan jenengan. Fokus Nek banget. Joni Iskandar kuwi kan artis sing sok vokalis Penyanyi. kae. Joni Iskandar, terus Imam Musola. Imam Musola, Tambir. Imam Esaripin. Ya Imam Saripin. Iya. Ona Sutra. Romai Rama. Nah si Joni Iskandar. Ngerti ra lagune? Raro. Kok ngerti lagu Joni Iskandar? Oh, Lintang Asmara. Joni Iskandar. Biyen rong enek. Kowe iki jane paham tentang lagu ora ta? Kowe iki jarine kondange Mas Kumet adalah pelawak, di samping itu sebagai kalvo. Mas Kumet sebagai seorang kalvo, vokal yang sangat hebat, tujuan ngerti-ngerti bab lagu. Loh, sampean rasa aku. Para penonton saja sudah paham. Loh, saiki umpama tak tus, umpama awakmu tak tus, Tes. umpama tak tes. Dites Buatkan lagu yang nuansanya percintaan. Aduh. Gampang banget kuwi. Piye coba? Romai Rama ki wakeh percintaan. Nuansanya percintaan. Oh, Piye coba? hidup tanpa cinta bagai taman tak berbunga. Hai begitulah kata para pujangga. Aduhai begitulah kata para pujangga. Taman suram tanpa bunga. Ben-benak ini. Kendangnya kayak iya Mas ya. Kendang. Iya, kayak gitu. Pakai keter. Kendangnya dionekne apa dikekne? Ada gitu. Aku bagian apa? Ya aku dadakne wong kae nek cek. Aja ora anu kok yo kene Wong nganggo iki ya. Heeh. Piye ta? Hidup tanpa cinta bagai taman tak berbunga. Hai begitulah kata para pujangga. Aduhai begitulah kata para pujangga. Taman suram tanpa bunga. Kok gak Aduh, sesuk jahit no lambe terus apa menghibur kali oleh sak ora diceluk yuda malah diceluk gebleh. takar lagu tentang percintaan. Ini nuansa percintaan. Sekarang kalau lagu yang nuansanya nasihat. Nasihat ya ada. Apa Dejan? Roma kan? Sing ndi? Yudi. Judi. Oh iya. Judi. Menjanjikan kemenangan. Judi. Menjanjikan kekayaan. Bohong ya, kuwi lagu yang nuansanya nasihat. Umpama lagu yang nuansanya sing angel apa ya? Digawe apa ya? Apa? Transportasi kendaraan. Transformasi. Ada. Kendaraan. Transportasi. Transportasi.
nyelengi. Bener, transportasi kok. Apa lagu yang nuansanya sensus? Oh, anu, ada anu Mas. Sensus penduduk. Sensus penduduk. Piye iki? Pembangunan, tentang pembangunan. 1001 macam cara membangun balai desa. Mau dibuat joglo atau biasa, terserah Pak Lurahnya. Lagu tentang pembangunan. Lah iya. Piye lagune, Mas? 1001 macam cara membangun balai desa. Lagune kaya gak kuwi, Mas. Ora. 1001 macam penduduk Indonesia terdiri dari banyak suku bangsa, itulah Indonesia. Ini lagu ini loh. Nah, iya membangun kan mau Indonesia membangun loh Mas. Salah satu pikir teman-teman. Gak pikir nek gue bangun ya pikir. Saya kira transportasi kendaraan. Ada lagu anak-anak. Apa? Beca tak Minta. lah mbok takon wong sane biyen. Mentok napa becak, Pak? Mentok lho. Becak. Mentok. Aja pokoke mentoke Pak becak. Malah. Kowe iki jenenge ngawur ora jelas kok nek gak iso nyanyi mbok nembang karo Mbak Presiden. Tak goleke kanca. Golek gandengan. Manut. Coba jajal kae ana nah kresnya. Oke. Tak golek kresnya sekali kan ada. Resek. Yayine kang langsing. Nah. Pelatih senam nek mboten salah. Iya lho iku komen mriki danan langsung. Nggih. Pelatih senam. Pelatih senam termasuk instruktur fitness. Oh, wah ya iki. Coba jajal kene. Bali. Bali. Kok iso wis ketemu to sing diaturke Mas Rudi pelatih senam instruktur fitness. Pelatih Ya iki senam. Iya. Kenapa? Betul lah. Modelnya gini. wonge cantik dasar lencir kuning dedeke mandorangkung bangkeane nawon ndas nawon kemit nek disawang lho mlakune kaya macan wareg. Macan duwe. Ayo, bar mangan Mas, bar mangan. Lah nek ngene iki nang omahan nek. Ya kok. Mboten lah. Pelatih fitness aku mas. Oke, pelatih fitness itu putih Budi. Hehehe. Nek ngendi dek Iso budhe lho. Kowe iki ora paham to. Nek jenenge seorang pelatih fitness kuwi nek gawe celukane ses. Nek itu. Ses iso. Paham ora? Ses. Ngapun nggih. Pelatih senam nggih? Iya. Sehat nggih? Sehat. Carane mau ngelu ngoten iki. Lah Ini kayak mobil. Kok kaya kalau cokro. enggak iki ora didilan nek wis nyang. Lah niki digesek. Dadi pemain nil ditungkak. Tok. Jajal piye? Jajal piye loro sirah kowe? Lah aku tak pas. Hernia yo demoper lho. jadi
jadi seorang pria, jadi seorang laki-laki jangan merendahkan seorang wanita. Saya tidak. Harkat derajat seorang wanita itu sejajar dengan pria loh, Mas Pri. Ya lek nyapa. Iya, Mas Komen. Mas Pri. Mas Pri pria. Pria maksudnya. Nah, ngomong sing Mas Pri pria, seorang pria loh, Mas Komen. tapi namanya pria, wong lanang ki sebagai kepala rumah tangga. Walaupun kepala rumah tangga tidak didukung oleh seorang istri yang setia mendampingi, apalah guna, Mas Komen? Lho, mangga wong lanang ki menang milih. Nyapa nek sing ben happy sing maksudno kok Lho, nyapa ora apa-apa. Lu ngenyek meneh, ngenyek meneh. Boten tak sini ya, tak sini ya. Tahu ketemu nanya terus. Pokok Menjatuhkan harkat dan martabat seorang wanita di depan umum publik akhirnya paham malu toh harga diri bisa jatuh. Elingotomet komet, elingotomet komet. aku bukan eling apa? Ayo eling kowe kudu eling. Lha aku Kowe malah iki lho lahir iki lho metu Aku saka bareng di. gumbo. Apa? Aku garbak Tapi apa lu? Loh, lah ya kaya kok wong wedok. Lah aku apa yo njaluk? Lah aku yo metu brojol dhewe. Lho brotol dhewe piye ngene ora pesen ora apa kok. Sangang sasi 10 dino seorang ibu mengandung lairne. Kata ngene, ho. Boktoane nyawa. Boktoane nyawa. Lah wong lanang ki ora nyowo. Napa? Nyawa piye lanang apa? Sunat. Sunat nek berdiri. Alah kok mek ndur wong sunat lorone. Nek berdiri sini loro. Sunat iki pisan wis kapok. Ora enek sunat pindho telu ora enek. Lah nek wong meteng ngono bolak-balik iso. Nek aku wis Ya sayang. Dia selalu ngenyek, merendahkan kowe. ora merendahkan iki Reali ngotomet. Ini itu eranya 2026 loh, Mas. Seorang wanita harus dijunjung tinggi. Karena apa? Karena apa? apa? Sekarang banyak jalan-jalan di kota-kota besar itu menggunakan jalan-jalan seorang wanita. Nama wanita. Ana kuping. R.A. Kartini wong wedok, Dewi Sartika wong wedok, Cut Nyadin wong wedok, dalan-dalan nganggo jenenge wong wedok. Lah nek dalan-dalane wong wedok kabeh macet butuh dalane wong lanang. Dalan apa? Dalan tol. Ayo, Kowe jalan wong lanang lho. dalan wong lanang, Pak. Nek wedok ora iso aku. Jalan wong lanang jalan apa? Dalan tol. Jalan tol mancepe ning ndi, Mas? Jalan tol mancepe ning bumi. Bumi iki wong wedok. Bumi uga enek pakne. Nyapa tolmu diceplet bumi. Apa iso, he? Apa iso? He? Apa iso, he? Kok kayak graji ya? Kok plaklek kayak? Lah ora nek Lah salah bumi iki gelem dicepit tolku. Iki. Nah. Pancen wis lumrah to nek bumi iki dicepit tol wis umum to. Lah iya. Aja salah-salahan, paling tidak ketemu dengan wanita secantik. Rukun, Sing rukun. nyalano sapa? Aku rak ngomong. Pilihan oke nyambung ngono. Loh, nyapa? Ngenyek men. Cantik ora? Cantik. Cantik ora? Cantik. Iya. Nyapa kok modele kok plengat-plengat ngene? Wong langsing iki kaya ngene lho. Aku nak ngene iki apa ya? Enggak ada tantangan nak kamu kan ada ya. Apa tanda? Kowe jajal anu, Lebih sulit lah. jajal men. Ya. Upama anu lembaga duit karo iki apa karo Mbak Win. Apa iso? Kowe merayu apa iso? Kowe ben ora menghina terus. Lilih kali wong alebono. Rogon, atine iki lho rogon. Rayunan. Otak rokok aku ditakuk ya. Ya iya no ya. Tegese iki ngrogoh supaya iki kelilih. Luluh atine. Sing dirokok ki rasane. Sebab aku pandang iso nyanyi lagi. Lho, kenyek. Iso. Ya sampean iso. Ayo terus C mate. Cek, melayune nanti cewi. Wah, cek layune ning apa? Mana kakimu? Tangan. Tangan rasane tangan ini apik oh. Itu umum C tak kira. Andai kau tahu aku mencintaimu di dalam hatiku telah terukir indah namamu.
Lah lagumu ngono kok ya. Salah. Anu lagi kaya aku lho, cene sampe macene tadi. Sing sak ngono mau. Genima Tadi Mas. kesayangan Ngono men. kaya ngene rasane ati iki ayo ganggu gue nyalai aku aku pas nyanyi aku serarararan ngono ada pas nyanyi mesra-mesra lah kok wis kok kadang ngene serarararan ora aku Ngece sampean ngece. ngece kowe kes kowe iki ora aku ngece Oh Mas. Aja ngeblangnya wis rek. nek wong mesra kok serarararan Opo pipit bahaya. Ya apa iso? Aja ngomong. Apa? Sing den ngene sing malih no buri. Apa endi? Nek Iki opo? Nembang. coba kowe iki ya sapa ra kowe Opo? aku pas nyanyi mbak rarararan Ganggu kowe iki ganggu kowe ya. Balik deh, men. Men. Sing mau untir ki ndasmu aja blakone. Kudune ngono ya. Ayo tenan. Yo. Tenan. Nah, Langsung nyanyi ya? yo. Nanya lho, Pak. Jangan lu, ngomong lah ora ono Susahirku koyo kene suluk ya bebas ngombangi ya kumbangan Lah aku tahu ya mingguan karo jalan sapa nang kae. Nyanyi iki buat jek ketutupan iki. Mingguan. Lah yo kuwi hiburan. apa Bareng aku tuh. ya disiarke ta Yuki. Innalillahi. Hei, iya ta wah Ya Allah, saya bener-bener kayak gini. Buat kemetrak tak karo saya. kapok kok Oke, spesial untuk masyarakat semua desa Kebo. Ada si mas iki acara wayang ora pencador Umbar-umbarnya plak-plak kayak. Sampean iki lho. Ojo kok sampean dalang sisan. maksudnya kan ngantang-ngantang bareng ditengane yo Kok benar Pak? Lu arep mlayu, tembane apa tembane apa? Pun sing nikasaken aku lho apa-apa sakit. Apa? Manut sampean di tangga Asmara? Karen, mikir-mikir kalau dapat kita tawar ya. Heh? Lah iki apa? Kira ora suwi sedilo Dia apa? Kita tawar. Mas aku kancane masur. Apa? Dibantu satu lagi boleh? Ya, ya. Oleh. dibantu Oleh. Susah, ini nggak dibantu kok. Oh, ngono. nyek ternyek kowe. Aja kowe senengane nyek senengane sing ndi bantuane sing ndi Cirodil Patmomen. Mega. mega Yo Kang, ngatur kok Kang. Dihitung siji ngantek niki Yo, lagi kita apa Mega? Yo, Mega. iki Oh, Intan. Ngono kan apa mega Yo. Cuma kok kayak Intan ke? Intan. Dihitung 0 4 5 6 7 Iso ngono ya, Pak ya? isa ya isa Cinoro telu papat lima enam pitu walu Baisa kayak ngene iki. Baisa Ciloro telu papat lima enam pitu walu. Dah. Hei, nanti datang. Ngopi ya? Foto ngopi piye? Alah, kalau rombongannya kono ya pakai nyalai aku. Rumah saku. Selamat malam. Iya. Selamat jumpa. Cewa Cewa. Iki cah loro iki. Aku Kok Robi. nemplek-nemplek. kok lancak kowe wong lanang apa kowe iki Lu kan ini karo kene lah. Kene kan ini lho. Oh, gandengan. Oh, jaluk karo aku. Mau rek kentret gandengan kuwi. Pasti jadi mau rek kentret. Ayo. Kok ngenyek-ngenyek aku, saiki golek kuwi.
Apa tuh? Milo. Kau lanang kaya ngomong lho sampean. Lah nyapa kayak belian. Brengosmu lho putih pisan. Brengos wis tuwek. Lah kok timbang kono? Ayo. Nyapa? Iki pancen turunan Anggora dadi Anggora. Ya weh, komet karo Intan. Terusnya karo Mas Yudo. ora apa kowe ora ngerti kan iki nyapa kok kaya ngene iki kesiku karo dewa nek wis genep 17 tahun Ya. badan sejatine wujud Lah berarti ramale. Kuwi iso. Lagi wis 17 iki. oh dewa lali Liwat. Dewane kelalen kalau masalah koyo ngene apa tembane Nanya apa, apa? Mas? apa Apa? Keterusan sejati. Seperti cita kita berdua. Oh, apa iki ya iso ya saya Oh ya sayangku. ket seprona-seprene panggah ya? Heeh. Anu, kurang ya pinggane becet tak pateni. Oh, iya. Apa HP-ku lah Oh, rusak? iki kemontosen. ora wingi tok lho dhek PC ngaten tekan saiki durung to mripate kan PC mripate PC video cal. Oh, sing dipateni ora HP-ne ta? Boten. Private ta? matane niku lho sing VC niku Tembangnya napa niku mau? Bersama Cakra. Beda ya? Ada. Kalau terus nanti. Oke, oke. Oke. Ora sabun. Tapi tembang ki lek wong loro kan duet. betul Nek wong papat ngene apa jenenge? kuartet nek niki Apik lho. Iki warga masyarakat Kepuh menika luar biasa, Iya. bagus. Menika kebiasaan nek mudik nek kene komet kene Mas Yudo barang iki biasane nek bulan riyaya. Betul. Utawa bodo, bulan Iya. poso ngono kae. Lah, nek Kene mudike warga sing tebih mesti pas dina ngene iki bersih desa. Ini budaya yang tersendiri. Luar biasa. Kekompakan, budaya sing hebat ya Mas Ahmad ya Nah, kalau begini sampean rawuh penonton ya kabeh padha mresani. Alhamdulillah. Iki mau ana sapa sing nembang kang loro iki mau sapa? Niki wau Kristia. Mbak Intan kalian Mbak Mega niki wau. Intan kang Kristia apa? Mbak Kristia Wes dilalekne. Dilu wis lali. Ora tetok. Coba Mega kae. Kene Mega kene. Sinden kok sinden Komet enggak gue. Aku ya kono. Kowe lah pas terakhir kene iki Mbak Sagok Iki mau tilus sawetara nganggo srempekan ngene iki. Nggih. Nyatane nyinden ya apik lho. Lho, pripun? Yudo genahi saka men piye? Piye nemu nyinden piye? cilik yo pas gede yo pas Enggak yo Mas Fitra. Puasan ora jelas awake dhewe ketemu karo Mbak Mega ki lho kaya kejugrukan Gunung Sari keloberan segara madu to. Iya. Lah wong ayune kaya ngene umpama jejer karo kowe kan ya lho. Ibarate kaya dewa sing ngejo wantah Mbak Dewa iki kaya Komorateh, kowe kaya Komodo lho. Jalan pas. Pasangan idiot. Iya. Lah piye kok komodo? Mosok Mega gandeng komodo. Ora modele wong-wong iki nek aku jejer sing model ngene iki kan kemiren. Kok iso kemiren piye? Ah. Lah nek aku karo Mbak Mega kan ya cocok, Lah. pasangan ideal. Tir padha irenge, sir padha senenge, dasar sosok padhae kedhi, cocok rasane ngati. Saiki ditakon Dik Mega. Nggih. Kalau misal namanya punya kriteria, kalau wong lanang sampean pilih wong lanang ngono kira-kira sing hobine apa? Mancing. Iki kabeh iki senengane mancing. Mancing. Penak amen dadi Kas ketularan. Siapa? Gak omah wong mancingnya wong Siapa? Mancing itu golek inspirasi lho, Mas. Golek inspirasi apa kae wong gak genah lho kae. Kok iso mancing wong ora genah? Wong nek waras kae enak udan yo wong mancing yo ora lho Mas. Piye? Udan yo malah pada go payung nang tengah ora-ora lho.
Lah ya kuwi golek inspirasi. Kuwi perjuangan supaya entuk inspirasi. Lah lho kan langsung tuku nek wis Rumah tangga. Yo renek anune to lah nek kaya Mbak Mega iki wonge cantik ibarat karo aku kan ya cocok. Wong awake dhewe bernostalgia jalan-jalan ke Pulau Dewata Bali. Kita berenang di pantai. Aku berenang, kamu juga berenang pakai bikini yang aku belikan warna pink. Begitu indah dan mempesona dirimu. Halo, nang Bali lho. Aku yang melu kae. Apa? Wis Bali, aku melu nang gurimu, kejadi apa? Lho, aku bakal teh kae, Pak. Wah, lalu setelah kita berenang di Mega, tentunya kita capek. Akhirnya kita tidur di hotel berbintang 5, kasurnya empuk, AC-nya dingin. Kita berdua berpelukan. Bintang 5 lho. Aku ini kono kae. Gimana? Kita apa lo? Lali sampean. Eling serpi. Aku Oh, sing anu kuwi. Wah, terus bocah ini. Habis tidur kita lapar, kita masuk restoran. Aku pesan makanan yang paling enak. Aku pengen makan hamburger. Kamu makan apa? Aku makan spaghetti. Spaghetti kita makan berdua, kenyang. restoran dong. Aku yang melu kae. Enak jadi apa? Ngarepe restoran sing gowo teken kae. Wah, aku wetok kae ternyata. Habis dari restoran, aku kenyang, aku waret. Aduh, aku kok pengen ke belakang. Akhirnya aku ke WC. Ke WC apa? Sama kamu. Kita ke WC berdua. Akhirnya aku mengeluarkan sesuatu. Aku juga mengeluarkan sesuatu. Kita ke WC berdua. Aku yang melu kae. Kok melu itu? Aku melu. Kowe dadi apa? Engke dadi apa? Lah sing motok ning kok. Bocah, kancane arep melu kok nang WC. Oh, jiwamu kuwi ta ora cedhak. Jadi ya jangan ketembangan apa enggak? Kesayangan ya. Nah, ini kita enak saya. Padha komen kan ya termasuk kesayangan. Kesayangan. Nek aku bener kaya kucing. Kesayangan. Rumah tanggung. Diatur warga masyarakat Kepo, Papar Kediri semoga selalu berkah bersih desa Manani Karayon. Bisa jadi desa ingkang tetep bal datun to ibadah walaupun komo. Amin. Kesal. Kesayangan. Jangan. Ngep. Maine sapa ngep? Luar biasa. Wonge ayu suarane apik. Tegane klopo ijo, becane sing ditekan. Sing duwe bojo, sing duwe degan. Wah. Pancen indahnya berbudaya ngene iki. Betul. Kowe nggon wayang kulit iki disamping apa-apa kena Mas Yuda. Nggih. Kak Komet nyatane diwenehi pelawak ya kena, diwenehi tembang-tembang nuansa campur sari, nuansa musik ya apik. Nggih. Nek perlu diwenehi jaranan ya apik. Nggih. Digawe ludruk ya apik. Dangdut ya kena. Heeh. Pokok ora kayang. pokok ora mengkam-kam. Kawat sampiran ibaratnya disampiri apa wae kena. Nek kudu dipaske karo adat kabudayan. Ya kabudayane awake Betul. dhewe. Adat ketimuran. Ibu, timo, kejes. Ini bagus. Putri, Karnono. Mbak Putri Sartono, putri tegese pupune tansah dipepetri, mulane ngalor ngidul nggawa nyamping jarik nganggo kebaya, pupune tansah dipepetri. Sartono kuwi sarta ana, endi wae dalange ngasta mesti ana. Iki lho Mas. Aja macem-macem lho kowe. Lirak-lirik karo Mbak Putri. Ayo, lipatmu tak julek, matamu tak julek. Mataku kaya ngene kok. Lho, Lirak-lirik karo Mbak Putri. Lah lali nyapa ora oleh. lho. Mas, ora kok kaya ngono. Kowe iki kan kudu ngerti Mbak Putri iki sapa, Mas Rudi iki sapa. Lah sapa para dalang kene sinden? Ya lah. Tegese kuwi kak di dalam suatu panggung tapi dalam kehidupan sehari-hari iki keluarga. Lah iki nang keluarga apa nang tanggapan?
kita gampang, semua milik umum, sapa wae iso mangku. Berarti Mbak Putri ini termasuk Umum. Cara motor Ya kok wae iso ditumpaki. plat kuning. Lakune ngono. barengan ini Maksudnya, jadi ngomong Jelas ngomonganmu jelas. Kalau mboten melu-melu Aku ora pati paham to, Dok. Ora paham. Kalau seni berkesenian berpanggung ki ana ora pati paham. Tolong negahke wong. Tolong Tadi ngomong kali kula. Yo pengen cerita pengen tulang sampai jago. Ini lho enggak. Repot. Lu kok ngene? Ora urung nyetok. Saku ora kan tak siapi kok ya. Lumajaku latar tetembangan ngomong mereka mapan wonten Kepuh Papar. Kene iki betaun mesti nyenek pagelaran Mas. Jadi piantun kene iki berbudaya terus nguri-uri adat kabudayaan wayang kulit. Wayang kan ora mung bengi kok awan barang. Awan gitu. Mesti dari dulu sampai sekarang wayangnya awan bengi. Oh, berarti ini siang-siang wayang ruwet. Rumah, Iya toh. wayang rumah. Ora, ya wayang. Ya wayang biasa. biasa. Lah rencana sing diruwat kowe ngono lho. Mas Kumet itu ke dalam wayang tolak. Kalau jedutan aku. Mas aku. Oh iya. Kacang. Tembangnya apa, Putri? Kari cerita mawon. Kari cerita. Oh, untuk karyane sinten niku? Kok rongso. Karyanipun sinten? Karyane itu kan karyane situ. Aku Karya aku. Karyane sampean to, Mas? Nggih, nggih. Lagune sepiye lho, Mas? anu men, Lagune sepiye? Alah, kayak sumpah. kuwi spot final Kadin mau ngono lho. Iku sinom final konden. Anu siarno men. Siarno. Komen kan suarane sorono. Sosok iso kaya Rumah Irama. Sosok iso kaya Ebit Ki Adi. Sosok iso kaya Truwok. Lho. Rumah bareng. Yo, kilo. Kaya kilo. Kita sambut bersama Tantra Budaya ada Putri Sorsono, cantiknya Indonesia. Terus, apa kamu? Lah apa kok iso? Apa itu gak ngrungokne? Itu kangen. Kangen biae. Lagune iki kaya anu men, iki ora kok tabu ya, padha bayaranmu mbok iki kari cerita. Oh, kan. Kari cerita kumean. Kok kali cerita punya kok kok ada keterangan popo. Aku kari cerita cerita gombal. Yo lagune kari cerita. Maka sotone medal, maka. Terima kasih. Panitia guys. Siap. Yo. Untuk masyarakat. Buat laporan, warga masyarakat, berkata